Makasih. Mas. Dilanjut iki Dek Beatrice, Dek Sinta, Mbak Enggar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas. Yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Ditata barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met siapa, Met? Heeh. Syukur. Wah, iki. Semuanya pada demikian. Ya omong apa to, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cedhak. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Sat. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Iya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang 2 digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Betul dia, Mas Teh diiringi. Oh, ini kendangnya iringna, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk Terus didol. Pakai lagu ya dia ya. Heeh. Yang ini
siapa namanya? Alah. Nama saya Patricia. Ah. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotannya ndak penak. Jajal. Aku dhewe yo elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Nama saya. Kono lho ora kompak, kowe ketok Nama kompak iki piye? Heeh. Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, dutak. Asik. Asik. Ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, obah. Ayo. Yang gerobah ya lali omonge. Alah. Sapiro tempone delok ayo. Ayo. Wah. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Patris. Adik Gabris. Ora. Siapa Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Bali. Kue. Ngene lho umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki lho disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini Nah. celuk. Dan nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya enggak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ndak? Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Lho, krungu badanan. Wah, ngrungu. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ah, Sinta. ya. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini Asik. siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Romansaku kebelet dadak. Kita drone ono tamone kita. Iki cara dah montor. Apa? Gase mangkring. Tret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sik to. Ngawur. Sampe C. C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa tuh? Anu Medyo Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut tuh lagu ini. Gang Doli Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino weh. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jack. Ah, jajal suara nih. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Oh, Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu ning jempeju. Apa setruk penyanyine? Ya jangan. Masa Men caca iki nek kidonan lho. Kok aku kok aju. Sing ape
apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisin-ngisini. Lah. Yo melok ae. Ramelok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat mayit to piye? Terminal Madun Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Nggih, Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas Komet. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, magendut Eh, gendut. oh, lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik ku lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yo, Terminal Madun Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Le. Gua tutup ya gini. Sik. Madep rono. Yo, rese, yo. Asik. Pindah rono, yo. Hei. Iya ya, cerewet. Cah cilik-cilik.
lagi. Nah, Oke. oke. Ya. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Nah, oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak nggih, kayak monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob nyekel kalian loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. buritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oke. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Cilungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes do aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jrek. Runtah. Mau Jaluk sing anyar. Heeh. Iki malah ngekeki gaweane. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis gitu. Sik to, iki piye to? Wis. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lah ini. Walah. Le dalange gentane le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, Gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku tuh ora mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek engko torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kanggo ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku. Ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku Ya. katresnane suci Oke. sarta uga tulus dengan janji Mlaku rono ya, Nok. endah rinakin sajroning ati. Nokol wite syukuran ransarmu mengesem
mestine pantese padha anggrung kebica laku terma mesti sukamne nusa bangsa kecita tugas setia wong sanegara leren sik ya no nganti limbuke pedhot dit jumono limbuk neh dit ya kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengi kahanan ben gayeng ya adik-adik rada anu semingkir sik ngono sinden-sinden ben ngerol dhisik kanggo mukadimah ana ing season limbukan. Lah iya. Lagune ninggal katresnan. Lah iya. Maturi jumeneng kabeh Dik Bedirsia, Mbak Enggar, Dik Sinta, Mbak Pesek. Ya, Karaben kanggo ngregangake kahanan ing Srampang Mojo. Lah iya. Mangga, dadekke ninggal katresnan, dadekke. Ya, yuk.
tarik. Lali pamelingku kemana kemas janji-janjimu aku tansah setiaku kandhani Slow. nganti saelingku. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok piye? Leren sawetara ya nok ngono ya Mak. Merga yen ngongso kuwi dadine ora apik, dadine ora becik ngono. Wis ya. Dikendhoni dhisik rasane. Ya. Anakku Limbuk sing ayu dhewe piye yung piye nimbale marang aku. Angka sepisan ora lali ngunjukake puja kang sarta puji syukur kang jero ya Nok, ngono Mak. Iya. Kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono wae. Iya. Apa sababe kok biyung matur ngono? Sababe awake dhewe isih pinaringan ya kuwi kenikmataning pangeran kang jagat tanpa timbang wujude kesehatan. Oh ngono. Oh iya. Becik kesehatan lahir uga becik kesehatan batin. Mokal nok mokal. Tanpa nikmating pangeran, aku lan kowe ya bisa kumpul ana ing kene seneng-seneng bareng, melekan bareng ana papan kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya, Iki kajate apa? Acarane apa? Iki ngene nok. Sakjane inti sari acarane iki wis ginelar suwe, ngono. Udakara 2 taun utawa nek ora kleru 3 taun kepungkur. Ayo. Ning lagi gelar di ropian-ropian, gelar hiburan, gelar kelir gantung gong. Oh iya. Nyenengake marang para warga masyarakat lagi kasembadan bengi iki. Oh ngono. Ayo. Dadi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Oh, ngono. Iya. Orane ngono. Piye, Nduk? Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa? Iki jane larah-larahi kepiye, sejarahe kok kepiye? Kok aku Kang Sarta Biyung bisa sowan marak mangarsa mapan ana ing kene. Ngene ya, Nok, piye? Pada intinya aja awake dhewe sowan sak kanca ana ing Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati. Lah iya ana ing Serampang Maja Nampu. Iki kajate ora ana liya ya kuwi ngestreni, ya kuwi ikut mengapresiasi ndongake nirakati ya anggone Mas Anjar. Oh ya Kang Mas awake dhewe. Putrane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati anggone palakrama. Oh ngono. Palakrama. Pikantuk sapa? Pikantuk Mbak Yune awake dhewe ya kuwi Mbak Dwi Puji Lestari. Oh, Mbak Dwi Puji Lestari. Iya. Ya kuwi saka putri Bapak Mardimin almarhum. Iya. Kang sarta Ibu Lasmi. Oh ngono Mak. Dadi gelar-gelir gantung gong wayangan ana ing kene kanthi acara pernikahane Mas Anjar kang wis kepara suwe kae ning lagi diadani iki. Nek nembusi yen ora kleru tahun 2019 2020. Lah iya, ning merga pada saat itu, keterak ya kuwi adanya pandemi COVID-19 corona, acarane ditunda utawa diundur. Oh ngono. Iya.
saiki bisa kaleksanan alhamdulillah lah ya mula ora ana eleke ora ana rugine awake dhewe ngaturke panuwun tenan kok nok ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang pepundhene awake dhewe Bapak Sumarwah Ibu Suyati Mas Anjar uga aku ngaturke panuwun dene aku sak rombongan wis pinercaya marak sowan ana ing kene lah iya ana ing Serampang Maja pinercayan ketiban sampur paring nelipur marang para warga masyarakat dana rasa marang para warga masyarakat sekitar kang mapan ana ing Serampang Maja kene ngono lah iya iya mak iya mula didongake nok didongake pinanganten kekalih Masku Mas Anjar ayo Kang Sarto Mbak Dwi Puji Lestari anggone mbangun Bale Wisma dadiya keluarga sing atut runtut ora runtungan ayo pindha mimilan mintuna satemah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dapat mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku amin satemah bisa dadi keluarga sing rukun satemah ing tembe mburine bisa pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma ya kuwi wujuding putra ngono ya mak didongake muga-muga enggal entuk momongan amin sak rampunge sak pundhate awake dhewe sowan ana ing kene sak kanca ngalap berkahe para warga masyarakat Serampang Maja muga-muga pinaringan momongan utawa putra ya sing soleh utawa solekah lah iya luar biasa ewadene mau sore sadurunge acara wayangan lah iya senadyan mau sore aku munggah panggung isih klenengan mau isih udan ning alhamdulillah pinaringan tingkas pinaringan terang amin ya rabbal alamin pancen ya sing disuwun kuwi wong ya tontonan ki wajibe ditonton senadyan to udan kuwi lambange rejeki ning awake dhewe menghargai nek nyiapke kan ya wis uba rampene kan ya wis dhewe kan ya merasakan bot repote panitia sing do nyepake Pak Marwah Ibu Suyati Mas Anjar lah iya dadi nek acarane terang iki piyayine ya marem lah iya iya mak ora apa-apa lah iya mau sore wis kupat luar tegese nadare ya kuwi pernikahan wis dibayar tuntas lah iya wis sah ngono iya dadi wis nadare wis sah anggone wayangan disekseni karo para warga masyarakat tangga teparo kang mapan ning Serampang Maja mau kupat luar kang dadi wujude alhamdulillah iki ngiras-ngirus ngluru-ngluru gawe dasare apa watone apa ayo nono awake dhewe kae rikala semono mbuh taun pira aku ya lali lepya awake dhewe ya tau sowan marak mangarsa ing wilayah Serampang Maja dan sekitarnya lah iya nalikane awake dhewe yen ora kleru isih SMA biyen isih SMA nganti saiki awake dhewe kuliah meh lulus lagi isih diparingi awit saka ridaning Gusti isih diparingi kelodhangan wektu karo Gusti Allah nyambung tali silaturahmi nyambung paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing Serampang Maja khususon keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto Ibu Suyati ngono iya luar biasa jare Kanjeng Nabi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngraketake rasa paseduluran bakal dijembarke rezekine bakal didawake umure Allahumma amin wah luar biasa bangun Bale Wisma jenenge wong ki yen wis rabi lah iya kuwi kudu kuat kudu bakoh njaba jerone wah ngono
Dadi nek rung siap secara materi dan siap secara mental aja wani rabi. Lah iya. Ngono, heeh. Iya, heeh. Heeh. Apa ana resepe? Piye? Apa ana resepe wong iki